Bismillahirrahmanirrahim. Mas Ipin, Bapak Kapolres Trenggalek, Bapak Dandim Trenggalek, Bapak Camat Durenan, panjenenganipun Bapak Ahmad Zuhdan nggih. Camat luar biasa. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek Durenan dan Ramil Durenan. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Sumbergayam. Mugi-mugi Pak Lurah niki senantiasa dalam lindungan Allah sehingga sageta beto Sumbergayam niki adem ayem, tentrem lan makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya ingkang nyengkuyung acara dalu punika, kula dongaaken mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung acara dalu punika dipun lintoni rizki ingkang langkung kathah, rizki ingkang tikel matikel lan langkung barokah. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki umure barokah, rezekine lancar, sehat panjang umur, dipun takdir nggadahi keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah ya Allah. Niki wau kula pun meh mboten dugi. Keranten bar magrib iki moro-moro mboten ngertos. Mari diombeni obat bojo kula. Jane ya urung dikapak-apakne kalih bojo kula. Moro-moro ngantuk, kesirep ngantuk, akhirnya jam 8 niki kalih bojo kula digugah. Terus moro-moro iki kaya ngipi-ngipi ngoten lho. Kaya ngipi-ngipi, ya Allah, barang niku dugi mriki layak aku pang turu ya ora patek jenak. Jibur niki pun badhe pamitan. Keranten wau siang kula niki enten syukuran haji pun kula batalne. Pantun sowan dateng Ploso, kula akhirnya awak kok ora enak. Awak kula gering, Masya Allah, tapi dugi sak menten niki. Akhirnya kula niki wau Masya Allah kaya entuk imun. Imun kula niki maih tambah kuat. Masya Allah, terutama roh mak-mak sing lemu-lemu niki. Lah, Masya Allah, iki bakul kopi iki ya nyang iki, sing viral iki. Nggih pingkah. Lho Pak Camat kok ya roh? Oh YouTube. Bahaya Bu Camat iki pisan. Alhamdulillah, tapi kula yakin niki wau diuji karo Gusti Allah. Sone niki kok sone genset nggih. Gensete trouble niki nek cara pancen uang mboten niat Pak Kapolres, mboten niat ngaji, nggih to Pak Nadim. Niki mesti wis bubar. Alah wis iki kok acarane mesti kacau, ngoten niku. Tapi krana niat pancen ning atine niki wau. Pancen sir ngaji tenan wis mbuh kuwi enek sing niat sir ngaji, sir niat cetuk wong ganteng. Wonge teko. Sir niat ge story, wonge teko ya. Tapi kula yakin ini adalah orang-orang sesuai yang didakwakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya sing hadir niki Pak Kapolres, kula yakin sesuai dawuh Kanjeng Nabi niki tiyang sae sedaya. Wong apik kabeh. Lho tenanan, krana nek ra wong apik aku yakin dicoba titik mak jelek ngono wis mulih karo unyuk-unyuk mbuh nglokne sone, nglokne panitiane, mbuh nglokne apa. Wong sing teko e panggalinggo ning kene karo ngrasani ya akeh kok ketoke. Wonge teko. Tapi senajan kowe karo ngrasani tapi kok panggah ning kene terus, kula kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge sing karo Gusti Allah kuwi dikehendaki dadi wong apik, maka Allah akan menjadikan seseorang tersebut pandai atau faham tentang agama. Lho tondo-tondone wong ini arep pinter, arep paham karo ilmu agama ya ngoten niku. Ujian apapun itu, mbuh kuwi grimis, mbuh kuwi sone trouble, mbuh kuwi guse dilalah tekone telat kaya aku ngene iki, mbuh kuwi nyapo, tapi wong kuwi panggah bertahan, pancen butuh ngilmu. Lah, iki tondo-tondone wong arep dipahamne ngilmu agama.
agama. Lah nek uang karo Gusti Allah kok dikei kepahaman ilmu agama, berarti wong kuwi dikehendaki dadi wong apik karo Gusti Allah. Mila kula yakin mantep 100%. Sedaya ingkang hadir niki piantun-piantun ingkang sae. Insyaallah sedaya ahli surga. Amin Allahumma amin. Keranten punapa? Uang niku nek ra ngaji mboten cukup. Mboten cukup. Kok semisal jenengan Islam tok, iman tok. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al imanu uryanun. Wong nek iman tok, iman niku telanjang. Jek koyo cara wong jek uda. Tapi wis lumayan. Urip ngoten, duwe iman. Walibasu takwa. Lah klambine menungso niku wau, nek wis kowe iki duwe iman, klambimu apa? Ketakwaan. Dadi nglakoni perintah Gusti Allah, ngedoi larangane Gusti Allah. Wazinatuhul haya. Terus perhiasane menungso nyun sewu. Kira-kira kaya jenengan ngeten iki nek nggih perhiasan tambah menarik napa mboten? Mboten. Njajal kowe iki kok mulih uda arep gondal gandul ngono, ya toh? Mesti kowe mesti nggih perhiasan, minimal mbuh enek sing nggih jam tangan, nggih kopiah, enek sing nggih apa neh, paling kok nek celuk kiai yo nggih serban. Kok kaya pingkang ngono iki yo kuwi malah wis pecicilan molet-molet ra karuan. Lah, wazinatuhul haya. Perhiasane menungso niku wau napa? Malu, wong kuwi duwe isin. Mosok to kadung tak niati ngaji, aku moro-moro ngene tok mulih. Lah berarti jenengan iki wis duwe iman, mari kuwi ya wis gelem nglakoni ketakwaan, buktine napa ya gelem angkat ngaji niki lho. Perhiasane napa? Apa arep mulih isin, wong iki mangrung lekas ngaji mosok kesusumu mulih. Wasamratuhul ilmu. Terus buahe kabeh kuwi mang apa? Nek jenengan wis iman, wis takwa, wis duwe perhiasan isin iku wau, buahe napa? Ngilmu. Insyaallah wangsul saking mriki beto ngilmu ingkang manfaat lan barokah. Nggo gen semangat, Gus Idam yo gen tambah semangat neh. Kabeh kanan kiwa iki karo selawat Jibril, flashmu HP empekno kabeh. Termasuk sing dodol-dodolan kuwi aja ngalem-ngalem. Flese dimbakne, wis dodolan laris entuk dhuwit nok. Wong-wong iki kelangan dhuwit gelem mbakne flash kok. Yo. Tak dongakne sing mbakne flash rezekine lancar. Umure barokah. Mulih kok kene utange lunas. Ora gelem mbakne flash HP-ne kepiar. Kapok. Ngenekne acara Driwangin Dredeg keringetan kok, yo. Wis dimbakne kabeh. Termasuk tamu VIP dimbakne kabeh, dikeki yo-yo kok. Kene geringe Driwangi mangkat kok. Wis ora oleh. Tukang son nek pengen ra gejlekne dimbakne flese. Wis manut to kabeh. Iki engko dum-dumane dhuwit akeh. Tukang sone niki langsung sedekah niki Pak Ganden Kompak Audio. Pingkawe engko majune ora ping. Yo, flashnya dimbakne sing ning mburi-mburi wis akeh. Sholli alaihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Masya Allah. Terus semangate nek solawatan, terus semangate nek ngempakne flash sampai lali nek mang jensete tas mati. Luar biasa, masya Allah. Tapi pancen nggih ngoten niku. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wong nek gelem angkat ngaji,
Innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridwan bima yasna'u. Nalikane wong iki kok mangkat ngaji, malaikat-malaikat iki beberne suwiwine. Niki desane napa sumber gayam. Malaikat niku beberne suwiwine kabeh. Lah mari malaikat beberne suwiwine. Nek wong ngaji niku wau. Malaikat iki beberne sak ombo-ombone. Krana napa? Ridwan bima yasna'u. Malaikat ridho atas kehadiran orang-orang yang mencari ilmu tadi. Jadi kok jenengan ngeten niki rayan dibalik semua ini bumi karo malaikat rayan. Suatu ketika wonten riwayat niku nyeritakne Pak Camat. Dadi nek wong mangkat ngaji ngeten niki bumi niku nesu karo malaikat. Kowe iki aja angger-angger nek enek wong ngaji panggah kok beber ngono lho. Aku pengen barokahe. Pengen barokahe krana barokahe wong ngaji niku gede banget. Bahkan wonten riwayat dawaken innar rajula liyahruja min manzilihi wa alaihi minad dunub mislu jibalin tihamah. Kok wong lanang ki metu ka omah ibarate nggawa dosa, dosane sak gunung Tihamah. Gunung Tihamah gunung niku. Mari kuwi fa idza sami al alim khaufa wastarja'a an dunubihi. Lalu dia mendengarkan pengajian orang alim. Setelah itu dia merasa takut dan memohon dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Maka ketika dia pulang ke rumah, dia dalam keadaan tidak ada dosa. Kowe iki dadi mangkat masamu dosamu akeh. Mari tukaran karo bojomu, mari maidu wong, mari ngelek-ngelek tanggamu, wis dosamu akeh. Lah barang ngaji ngeten iki jenengan kelingan karo dosa-dosamu. Kelingan karo dosa-dosamu. Mari kok rungokne tenanan, paham ora paham kok rungokne. Niki mulai Gusti Allah ngresiki dosa-dosamu kuwi. Mulakno wong ngaji rata-rata nek pancen niate apik tenan, mulai prenges. Wis minimal pingkai iki lho. Iki nek takoni kan ora tau paham. Mek demen nyawang aku tok iki, rondo sitok iki. Lah, kok bojoku tak dudane awakmu ka, bojoku gen roh bojoku. Nah, bojoku tapi ra cemburu kok. Ngerti nek kowe rondo masalahe. Aku ra tek minat. Alhamdulillah, kowe kok ya teko neh to ka bingka. Alhamdulillah. Terus yang paling penting malih, alhamdulillah kita sedaya niki hadir dalam rangka Hari Bayangkara ke-77. Jenengan sedaya dalu niki ngertos bahwasannya polisi niku ya ora sekereng-kereng sing kok pikir, TNI iki ya ora sekereng-kereng sing kok pikir, Banser iki ya ora kereng-kereng sing kok pikir, nggih to. Ning kene yo nglumpuk dadi sitok yo mengayomi bareng. Mungkin kan kaya mak-mak pikirane nek polisi ngono tilang urusane. Nek kaya mak-mak lho urusane ngono. Nek TNI nek cacah urusane bedil bajing apa piye apa bedil dasmu ya to. Ya ora sekereng-kereng kuwi. Sedaya niki kabeh tujuane ngrukune panjenengan sedaya. Piye amprih wong Indonesia niki wau rukun kabeh, gayeng kabeh. Terus mantu niku ora tercerai berai. Dadi kula cocok niki dalu niki. Alhamdulillah ya ora enek gendera perguruan, ora enek apa. Pancen niku wis ra usum. Kudune ya ngene iki, ngaji ya ayem ngeten iki. Sir ngempakne lampu. Sir tuku jajan nek kowe sangu ya tuku. Sir kowe nyapo gestori. Terus ora perlu tukaran. Terus yang paling cocok nih lanang wedok diseket ngene iki lho. Lah, dadi kesempatan yang garangan menodai garangan wati ora enek. Lah iya, aku seneng iki diseket ngene iki. Kene kan iki aman iki bocah-bocah iki model-model ngene iki. Wong iki apik krana yo pas ngaji tok. Ora teko ning pengajian ya bahaya. Terus yang paling penting malih iki daerah Sumber Gayam, galek ya kene. Aku mang ning dalan rada turu. Wah iki cedeke mbakku misanan kene. Aku mampir kono. Kowe aja melok-melok ngebeki omah engko. Mangan aku ning kono. Semomet gering mikir awak kuwi. Kula nyandungane sehat Pak Camat. Ya nek sak wayah ngundangi gen penak ngono. Kula wis ya Allah, hawane mang meh mlebu rumah sakit neh tapi ora apa-apa wis roh wong susah-susahe sehat neh. Dadi sing paling penting neh ngene, Cah, sing paling penting neh. Awakmu iki uripmu ning daerah Sumber Gayam. Yang mana biasane ning daerah sebelah-sebelah dhewe iki dikhawatirkan kericuan. Bahkan iki kadang wonge ya teko ya enek paling. Jadi dikhawatirkan kericuan. Gitu.
Lah, adanya kehadiran polisi-polisi di sekitar saya ini, ning kene nglumpuk karo kiai-kiai ning Galek kabeh nglumpuk dadi sitok. Wakil Bupati sing ganteng niku sinten niku? Kok ora teko? Heeh, ganteng kuwi. Biasane teko biasane sing wakil. Nggih, Mas Sah kuwi lho, aku tau cethuk nggih ganteng wong ini endi wong emang. Wae nek cara teko meni iki Mas Sah. Sesuk tewas ning alun-alun nek mesti teko. Marai sing enekne boy. Sugih Mas Lae. Wis njamin aku. Tapi ngeten iki, tapi paling wonge ya repot ora apa-apa. Dadi ngeten iki, pancen sakniki kudune ngaji kabeh ngeten iki, arep Kapolres, arep sapa niku kudu ngaji kabeh. Nek ra nyedek kiai wis bahaya. Loh, kebenaran ini tidak bisa kita dirikan sendiri niku wis ora iso. Kanjeng Nabi piyambak niku dawuh, Pak Kapolres. Kanjeng Nabi niku dawuh, "Saya di zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha." Akan tiba di mana zaman uang-uang ngeten iki ngedoh saka kiai, ngedoh saka ulama. Dadi arep kuwi lurah ngedoh saka kiai, arep kuwi Kapolres ngedoh saka kiai, arep kuwi Dan Ramil ngedoh saka kiai, arep kuwi bakul kopi kaya pingkai lho. Ngedoh saka kiai. Nek wis ngedoh saka kiai apa yang terjadi? Fayabtalihimullahu bisalasi baliyat. Maka Allah akan menurunkan 3 bala. Ngeri banget iki. Mulakno kuncine ketentraman iki napa? Kuncine ketentraman. Aja kemercek apa to? Wah enek trek. Kuncine ketentraman iki napa? Nyedek karo kiai. Nek sampai awake dhewe iki teko zaman sing zaman kuwi mang ngedoh saka kiai. Dadi enek info pengajian, cacah pilih info buka tutup. Info ben. Enek info pengajian karo Gus Idam malah ngentai. Alah nyapa ngrungokne cangkeme Idam ngono. Iya to. Cacah ya nek zamane ngono kuwi. Tapi nek zamane wis sampai ngoten niku fayabtalimullah bisalasi baliyat. Allah akan menurunkan 3 bala. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi lho. Idolane AED kabeh sing disolawati niki wau lho. Wong AED maca solawate regengi koyo ngono. Iki sing dawuh langsung Kanjeng Nabi. Yang pertama, ketika seseorang itu menjauh dari kiai, arep acara ngene-ngene iki undangane iki malah undangan pargoy, apa acara ngene-ngene iki malah undangane iki apa ya? Ning kene usum apa ya? Wis penak omong wis arep undangane iki malah seneng-seneng maksiat Pak Kapolres. Semisal gitu. Semisal ngoten niku. Lah, nek sampai wong-wong iki kok malah ngedoh saka kiai, ngedoh saka ulama. Tasyakuran Bayangkara ngeten iki ulang tahun Bayangkara kok malah diisi acara-acara sing ra bener. Mbuh ulang tahunmu dhewe iki lho, kok sampai kok isi acara-acara sing ra bener. Fayabtalihimullahu bisalasi baliyat. Allah akan menurunkan 3 bala. Bala yang pertama apa? Ulaha yurfa'ul barokah min kasbihim. Allah akan mengangkat barokah dari usaha-usahamu. Dadi kaya wong sumber gayam, kaya wong sing teko iki. Nek kowe iki wis lekas ngedoh saka kiai, masamu wis mandiri dhewe, nyambut gaemu wis kaya iso-iso dhewe, tanpa batuan, tanpa dungane kiai, tanpa arahane kiai, kowe iki wis masamu wis jabatane wis paling top dhewe. Yurfa'ul barokah min kasbihim. Olehmu apa? Lempoh. Kowe ketarani nyambut gawe sregepmu kliwat. Awan kok dadekne bengi kowe ora tau leren. Sikil kok nggih sirah kok nggih sikil. Wes terus jadwalmu ora leren. Tapi nek kowe ngedoh saka kiai, kowe ngedoh saka ulama, yurfa'ul barokah min kasbihim. Allah akan mengangkat barokah dari usaha-usahamu. Tapi nek koyo jenengan ngene Pak Kapolres, ya kala-kala iki ya ning kantor, kala-kala nggih kopiah putih. Bareng ngoten ya kiai-kiai dipuruki, syukur-syukur mengke sangu ya ditambahi. Ya ngeten iki Pak Dan Ramil wis pokok ngeten. Lho nggih saestu niku, saestu lho. Niki Pak Argo kan rencang kula kental, Kapolres Blitar niku. Niki badhe Tengawi niku. Loh, Pak Argo bilang sendiri, "Gus, saya itu baru ketemu jenengan sama Gus Nafi. Saya pengen pindah." Ya cerita. Mboten dangu benjing niku lho, napa surat pindah jenenge napa niku. Aku wis ora ngerti kula duduk polisi masalahe. Langsung mudhuk SK. SK tenan ya. Kayak pengangkatan ansor ya masamu SK. Nah, kuwi langsung mudhuk barokah terus mari kuwi tambah ayem. Tambah ayem. Marai nyapa? Mulakno bahkan usaha apa ae? Usaha apa ae? Kok sampai jenengan iki wau ninggalne sing jenenge ngaji, ninggalne sing jenenge solawatan.
Wong galek yo sampai wis rada ngedoh-ngedoh karo pondok-pondok sing masyhur, pondok-pondok sing niki lho sing jelas-jelas lho. Galek niku gudange wong alim. Pak Kapolres, jenengan rezeki teng mriki. Galek niki gudange wong alim, pondok-pondok niki sepuh-sepuh. Mbah kula niki kula iso keramat ditutne wong-wong sakmene mbiyane niki. Kula duwe mbah sing makome ning Dibor. Jibor yo lali lho. Kedung Lurah. Mbah Ye Asnawi niku lho. Niku sing nirakati mbah kula. Jadi sing nirakati mbah kula iso ngedekne pondok mantenan, kula niki ditirakati lah. Temu putune niki lho karek ngopi wis ngeten niki, omong sak omong dirungokne cacah ngeten niki. Mak-mak nyawange ngowoh-ngowoh. Lho nggih, wong bojo kowe ngowoh nyawang aku. Lah nggih niku wong galek niku enek pondok tengah, pondok apa akeh to pondok-pondok nggih to, Pak Camat kathah banget. Lah iki mulakno aja sampe kowe melok huru-hara sing ora jelas. Gek aku paling senengi tenggalek niku. Kula dek kapan niku acara Ibnu IPPNU nggih ngoten niku. Masah niku dugi, wakil bupati niku. Terus polisi-polisi teko kabeh. Aku demen nek acara ngoten niku demen aku. Karena napa pancen awake dhewe butuh sing jenenge keberkahan. Ora cukup kowe iki mek obah titik sistem. Ora cukup. Butuh sing jenenge barokah. Dan barokah ini identik sering disampaikan oleh kiai-kiai NU. Iki barokah. Contohnya napa kaya banser niki lho. Bolo banser iki lho bayangno. Iki nek ra golek barokah golek apa? Klambi tuku dhewe. Ya ora? Sempak tuku dhewe. Ya ora? Bar nek kiai ngawal ngene titik wis bar urung kok dikerubung, koplak emak-emak, sepatu tuku dhewe. Gek iki mlebu surga nggih bakal dhisik dhewe. Cek lokasi. Nyiapne panggenane Gus Ikdam lho. Siap toh? Nah, besok siapno mlebu surga dhisik dhewe. Ning aja cepet-cepet saiki. Ku mangkat bar bedhug engko. Heeh. Tapi ra ketang mari nyiapne lokasi memang metu neh. Nggih, kula mlebu sik. Jogo-jogo dheke. Lah. Terus sing nomor loro, uang kok ngedos saka kiai, ngedos saka ulama. Basaniyatu yusallitullahu alaihim sultanan dolima. Lah iki kan arep enek pilkada ta iki. Ya ta? Dilungkas niki lho. Arep enek dewan anyar, arep enek apa anyar kabeh pejabat anyar to. Kuncine jenengan gen bener-bener entuk pemimpin sing bener niki nyedhek karo kiai. Derek dawuh kiai ngoten lho. Karena kiai-kiai wis dungane mustajabah. Kuwi ya ahli istiqoroh tenan. Ora kaya dhewe syukur nyoblos bahwa uang kei dhuwit akeh coblos. Barang kon dilelah korupsi, duit aspal pangan, duit barang-barang pangan, ae maido. Dalan mek dhewe elek, ae maido. Lah sing milih kowe dhewe kok. Akhirnya kowe mek ge status, apa iki ra penak, pejabat iki ra penak. Kesalahanmu dhewe. Nek kowe kuwi ket biyen kok nyedhek kiai, apa-apa kowe nderek kiai, mesti dipilihne pilihan sing tepak tenan, sing cocok tenan, sing maslahat kangge panjenengan. Senajan ketarane ora patek engkeki apa-apa, nalikane arep coblosan iki lho. Tapi pemimpin sing apik yo panggah sing loman, Pak Kapolres. Pemimpin sing apik sing loman. Apes-apese pemimpin ini pelit medit meleding. Aku paling jibek aku, titik-titik gayane acara nekakne wong ngono beh. Bareng ngundang kene-kene ini oleh mek gering aku. Ngrepoti petugas tok. Pemimpin sing paling apa sih nyapa? Sing manfaatne kiai nggih golek biting. Kuwi sing garai jibek petugas kuwi. Wonge teko ya teko kabeh. Nek sing kenekan ya kesindir gen ra ngundang neh. Aku ya ora target tok. Lho, kula niki diundang wong niki ora golek-golek jadwal. Kula niki diundang wong ora golek-golek jadwal. Pokok kula niku sing istiqomah kudu ning omah malam Selasa malam Jumat. Niku ora kaya dikira aku ibeh Gus Ikdam kowe cara ngrungokne HP kuwi wis tenan undanganmu akeh lho aku ki ora cita-cita diundang wong terus ora cita-cita lempoh iki lho jeber tak stop sampai 2025 penuh ben bengi niku lah kelone arep bojo kapan nggih kula iki apa masamu bareng bangga ngene jadwal ben dina nyapa sing kok syuting sapa bojoku ya ngene iki wis karo atuk-atuk ora apa-apa ya penting aku teko ya. Daripada aku izin mah repot neh. Mumet kabeh minggu wis soning gejlek bareng aku ora teko. Weh, kowe paling mulai wis anarki kowe. Wis anarki. Iki tenanan.
Kowe nek adoh saka kiai, adoh saka ulama, kowe iso duwe lurah ragati karo kowe. Kowe iso duwe camat ragati karo awakmu. Kowe iso duwe bupati ragati karo awakmu. Kowe iso duwe kapolres ragati karo awakmu. Kowe iso duwe Pak TNI ora gati karo awakmu. Lho ngoten niku. Krana napa? Ket jaman biyen, ket jamane Mbah Karno, Bung Karno, iki apa-apa nyedhek ning kiai-kiai NU. Termasuk ngenekne cerita halal bihalal nih lho Pak Camat. Halal bihalal iki kok kira apa masane kuwi ning kitab enek, ning Quran enek. Kuwi kan krana Bung Karno Ibu Mumet nalikane nek permasalahan negara-negara pengen ngenekne ngedekne negara dhewe, cara saiki kasuse wis kaya iki lho, Zaitun iki lho, Pak TNI. Wis kuwi nek aku ora turun tangan angel. Nek pusat wis mengabarkan ngono, halah selesai kuwi. Iki kok barno kok ketoki. Kowe melu mek nyapa ngrepoti njok pelangan ae. Rai-rai sego no. Dah. Lho nggih, niki paling penting. Paling penting ngeten iki wong-wong kan malih mikir to. Sakniki lagi sadar ta nek pondok model ngono kuwi. Nek pondok model ngoten iki lho, akidahe siji karo awake dhewe, sing disampekne syariate wis aneh-aneh, karo kepahaman negara iki lho, wong lagu Indonesia Raya dirubah kabeh kok. Aku muni ngene bar dikowethoki digi masalah karo wong-wong kuwi engko. Sing didu panggah aku wae. Cacah ngene marem nek aku dibuli. Tolol. Lah. Lho nggih. Sakniki lagi mikir, malih mikir, biyen kan kaya pondok-pondok salaf ning Galek ngeten iki dintai. Wong kula niku nate kok ngarahne jamaah kula ngeten. Mas, pondokno ning mantenan mboten Gus. Pondoke mbae jenengan niku kobokan, mengke gudiken, mengke ngeten. Ngono kuwi kan pondok salaf ngene kan renek asine kabeh. Bik banyune kobokan. Wong keran arang kading to ni. Wong lu aduse ning kolam kok biasane. Nek mbah kula niku enten kolam Pak Kapolres. Jenengan mondok seminggu gudiken. Positif. Tapi ora masalah, kadung dadi wong ngalime kliwat. Sekecil apapun yang disampaikan, ketarane koyo kula ngeten iki sing disampaikne sederhana, sing teko ya wontenan ngeten iki. Kuwi istimewane pondok salaf iki ngoten niku. Terus pondok sing basisin Nahdlatul Ulama. Krana nyapa? Pondok NU iki identik dengan sanad. Mulakno nek cerita ngono sing didhawuhne dawuhe guru kula, dawuhe kiai kula. Mesti ngoten niku. Sanad niku napa? Runtutan ngilmune niku lho, oleh kok ngendi mondoke ning ndi ngajine ning ndi. Mulakno Abdullah bin Mubarak niku ndawuhaken laulas sanad laqala man syaa masyaa. Jikalau tanpa sanad Pak Kapolres, uwangi pinter, omongi sakarepe dhewe ning ora jelas arahe ning ndi. Ora jelas, tapi nek sanate genah ning pondok apa ae to iki Mang. Assalam, Darussalam, ning pondok tengah, ning pondok Babul Ulum, pondok lor, pondok kidul, pondok apa? Etan kulon. Pokoke pondok. Lah aku yo ora hafal kok wis to. Pokoke tak sebut ning kabeh, tapi kadang jek sambung dulur kuwi karo aku. Bodohan heeh, tenan. Lah kok ning pondok ngono-ngono kuwi, ketarane bocah ning pondok iki ora bejaji. Sarunge ngetril, kopiahe kuning, bahkan sauntu-untune kuning. Mulane kadang jagongan karo santri salaf ngono ya rada minggrang-minggring kadang abape yo kewecing kok. Tapi kadung metu ke pondok barokah sanad keilmuan sing genah niku Pak Kapolres. Dadi wong masyaallah ikhlas yo oleh sing ngopeni sembarang-barang yo. Delok alumni pondok yo apa enek ngimami bayaran, apa enek adan bayaran. Lah jajal ngeten iki jenengan nekakne wong sakmene iki, cara kula ra alumni pondok pesantren dibanderol pirang juta jenengan. Ya ora? Tapi krana sing tekakne kiai yo wis sak ikhlase. Ning genahe pantese piye? Gen dipikir dhewe, ya toh. Loh, tenanan iki njajal golekne jamaah-jamaah kula. Jamaah kula kan penyanyi kabeh. Happy Asmara, Elsa Safira. Lho nggih. Heeh, wong aku yo ngerti regane kabeh arep cacah kuwi. Iki yo cerita, tapi nek kalih kula yo gratis. Bener Mbak Happy ya, kudune karo kiai yo ngono kuwi, karo kiai mosok ngregani aku yo ngono. Piye Gus mboten wantun. Nggih, wong kula niku tau ngaji ning niku lho, wong sing duwe room karaoke niku lho. Sire kula kon nyanyi sak lagu gratis kok. Tapi ora tak nyanyi wedi aku ya. Mila ya Allah ya Rabbi ya Karim. Iki aku wis ngaji sak kenek-kenek kowe ya. Sing nomor 3 sing paling ngerti malih, pomo uang kuwi adoh saka kiai, adoh saka ulama, yahrujuna minad dunya bighairi iman Pak Camat. Orang itu akan mati meninggalkan dunia ini dengan tanpa iman.
Padahal awake dhewe kabeh wong galek wong sakmene mbane ya Allah pengin cita-citane mesti mati dengan husnul khotimah. Meninggal dengan happy ending, meninggal dengan bahagia. Meninggal dengan bahagia nggawa nikmat iman karo nggawa nikmat Islam. Lah salah satu hal sing uang kuwi mang iso kopen keimanane piye carane? Niki lho sing paling penting, iki puncake sing arep tak bahas iki lho. Uang iki gen iso kopen keimanane sampai mati piye? Gen ora mrucut, gen ora ucul iki piye? Nek dawuh Imam Nawawi Al-Bantani, mbahipun Mbah Yai Ma'ruf Amin sing sakniki dadi wakil presiden, wakil Pak Jokowi. Salah satu hal sing iso ngopeni iman yang harus kita jaga ketika kita itu bermasyarakat seperti ini adalah mutaba'atul jamaah. Bersatu padu dalam kebaikan. Kowe oleh beda selera. Sitok seneng jangan tewel, sitok seneng jangan kates. Sitok demen badminton, sitok demen tenis meja. Sitok seneng babalan, sitok seneng pedan motor, sitok seneng ninja, sitok seneng Vespa. Tapi jangan pernah meninggalkan yang namanya mutaba'atul jamaah. Bersatu padu dalam kebaikan. Bah kuwi kiai kudu nemplek karo Kapolres. Karo Dan Ramil. Lurah kuwi ya kudu sinkron. Lho tenanan mutaba'atul jamaah. Nek kowe iso mutaba'atul jamaah, camate bupatine mutaba'atul jamaah, kita akan bersatu padu dalam kebaikan. Tidak ada kegaduhan. Lah, bersatu padu dalam kebaikan iki nek dalile sejalan kalian dawuhipun Allah wonten surat Asy-Syura ayat 13. Saru'al lakum minad-din ma wasobihi Nuhan. Kula niku nek ngaji moto kitab ngeten niki. Karena kadang karo netizennya apa Gus iki nek ngaji nyawang ngesor ngono. Gen ora kleru, ora mek syukur pidato ngene krana nek marai guru kula ploso ya ngaji kitab. Kuwi tak usahane ket saiki. Saru'alakum minad-din ma wasobihi Nuhan walladzi auhayna ilaika wa ma wasoina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimuddin wala tatafarraqu fi. Niki ning Quran surat Asy-Syura ayat 13. Kok buka neh. Dadi Qur'ane aja mek nggawe pajangan ning dhuwur paga ae. Wonge teko sing Quran mek gur bledukan ning dhuwur paga iki lho. Wonge teko. Lah, gayane cetuk wong masyaallah. Tabarakallah. Tapi Quran ning omah bledukan diwaca surat salate panggah kulhu wae. Rakaat keloro panggah Anas. Wonge teko. Teko kabeh pegel yo ben. Pingkan mah inangzalna tok iki modele. Wis salat ora ping? Heeh. Tak oleh nih sapa we? Tak oleh nih badol we. Ganteng viral, untune ilang sitok. Lah, dawuhipun Allah niku wau niki pusat niki Pak Kapolres A1 niki pusat AED kabeh. Wis sak ndure Polda, sak ndure barang kalir niki. Pusat iki sing dawuh Allah niki saru'alakum minad-din. Gusti Allah niku sampun nyariatne dateng panjenengan sedaya. Minad-din tentang apa? Agama. Mawasobihi Nuhan walladzi auhayna ilaika wa mawasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Seperti halnya agama yang telah diwahyukan datang Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Tujuane kabeh agama kuwi mang didukne ning nabi-nabi, diwahyukne ning nabi-nabi. Iki tujuane apa to? An aqimuddin, negakne agamane Gusti Allah. Mila arep sampean ki sapa ae, kowe jabatanmu apa ae, arep kowe duwe jamaah kaya aku ngene iki. Nek pancen kowe kok ditutne wong, kowe iki duwe dampak iso nglumpukne wong. Bahkan awakmu mel organisasi apa ae. Iki iling-ilingen omonganku. Organisasi sing bener kuwi mesti an aqimuddin, negakne agamane Gusti Allah. Kuwi Quran pusat A1 iki. Kok enek organisasi kok marai pegel karo polisi, enek organisasi kok marai pegel karo TNI, tinggalno. Iki wonge mesti ra tau ngaji. Lho nggih. Kula niku jamaah kula, kalau malam Selasa yang hadir sekitar piro le? Sing terus sapa iki? 50.000 enek happy asmara di iki. Biasanya sekitar 20 niku sing konsisten niku malam Selasa 20.000. 70% dari jamaah saya itu garangan. Orang yang mencetak kriminal,
modelnya cah cangkeman ngene iki lho. Rapate badeni ngene iki lho. Nah, nggih. Tapi nopo? Saya itu memiliki konsep, Pak Kapolres. Konsepnya nopo? Zero kriminal. Senajan kowe iki ning omah penggaweanmu nyapo, penggaweanmu kowe nyabu, penggawean kowe narkoba, aja sampe ning majelis ning pondok iki kok gowo. Penggawean kowe rung iso mari nyolong, aja sampe ning majelis iki kowe nyolong. Tujuannya nopo? Karena saya bertanggung jawab. Iki komunitas Sabilu Tobah jenenge majelis. So aku sok dihisab. Wong kula ya ngerti dalile kabeh kok nek tau nek ngeden-ngeden aku tapi. Ngerti dalile kabeh kaya kula yen bakal dihisab to. Kaya kula ngeten iki bakal dihisab. Apa kok kira saiki mek apik demen tok oleh amplop ngene-ngene. Kadang kita angen-angen, beh mang kleru omong to ora gek aku sok dihisab kok. Aku yo mikir, aku yo paham sak dalil-dalile sak Qur'ane aku yo apal kabeh. Mulakno kuwi, obah sak obah ning jamaahku kuwi mang. Ora tak jak geng-gengan. Aku dilokne wong, contoh kaya pingkai iki ndik iki. Krana wendel arek aku dibuli niki. Ning sosial media dibuli to. Alah malah gaya ngene-ngene ya. Olehne Pak Kapolres kowe. Lah mari kuwi iki dibuli tak tenging aja ngono kuwi ora usah tukaran. Karena jamaah Gusti yo ngono kuwi. Enek yo garangan lanang, enek garangan wati kaya pingkang ngene iki. Wis aja ngono kuwi, aku muni ngono, kula muni ngono. Dadi tak rukune tujuanku apa? An akimuddin negakne agamane Gusti Allah. Karena Gusti Allah yo ora demen geger-geger ngoten iki mboten demen. Kaya saiki lagi viral masalah keturunan, nasab, habaib, ini tes DNA, gini-gini. Kula wis gak melok-melok. Diparani JTV, diparani apa aku wis gak melok-melok. Tujuan kula penting aku kumpul arep cacah gelem tak jak ngaji, mari kuwi istiqomah tambah apik wis ngoten niku. Ora duwe kepentingan apa-apa kula. Lah nek uang kok duwe kepentingan, kowe iki kok melok uang. Misal wis cowedek karo Pak Camat. Bila Pak Camat iso nglumpukne wong akeh. Pak Camat kok marai pegel awakmu karo wong liya. Pak Camat kok marai pegel awakmu karo kiai liya. Tinggal kok. Iki wis potensi jelas ora apik iki. Karena nek pancen kuwi mutabatul jamaah, persatuan yang baik. Sejalan dengan dawuhnya Allah, konsepnya satu, an akimuddin. Yang nomor dua adalah wala tatafarraqu fi. Gen awakmu ora tercerai-berai. Mulane sangat tidak wajar wong beda gendera, terus mboten. Wong beda organisasi. Mulai lho kesenggolan titik geger jotosan. Wonge teko. Sampeyan kudu sadar, angen-angen mosok to Gusti Allah ngene iki marem. Mosok to iki perintah Gusti Allah. Kudu angen-angen, paham nggih? Mulakno aja sampe. Ayo muga-muga daerah kene ayem-ayem ae. Muga-muga rukun-rukun ae. Sing rong gelem salat ya aja kok satu nemen-nemen. Ya wis di wong apik, sing wis gelem salat ya istiqomah, ora usah melok aneh-aneh. Sing wis gelem ngaji, rong gelem ngaji iki ya aja dibuli nemen-nemen. Wis ngoten niku, insyaallah rukun. Pun sing ku tak ngajine aku daripada ning guru buat loro iki. Kok tak kalih unjuk jenengan santai. Rokok bareng kok Pak Kapolres. Rokok Pak. Oke, mulai bareng oke. Ojo mulai dhisik. Kok wegel nek pejabat mulai dhisik. Karena dadi kiai jan soro tenan. Bayarane ra jelas ya toh. Mari kuwi nek kleru omong dibuli enek-eneke. Ngoten lho nggih toh. Resiko tenan. Tapi betul menapa kula dekenge pusat. Dekenge pusat. Pun kula tak nyangoni cacah niki riyen Pak Kapolres nggih. Nek aja nesu lho, kula ngaji nggih ngeten iki. Kebetulan ngopi ae dhewe. Karo reading ngoten lho. Alhamdulillah. Sik jajal iki omahe sing paling adoh ndi? Sik. Op. Lanang sik. Wedok. Omahmu ngendi, Dok? Sing iki lho, ujung coklat iki. Omahmu ngendi? Heeh. Tulungagung. Mana? Ngadirejo. Kok Karangrejo lumayan. Karangrejo jajal ngadeg kok kayak ono mikber. Siap. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Namanya siapa kamu? Ajeng Pak. Ajeng. Ampunan. Emangnya aku pakmu. Kamu kok gitu tuh Jeng? Omahmu ndi Jeng? Karangrejo ngendi? Ucen. Ucen. Bukan. Kok Karangrejo iki seto dal ngendi ya, Dal? Wong Ujang. Heeh. Oh iya, paham aku. Kuwi to. Bakul-bakul wesi akeh kuwi. Heeh. Nduk, lah awakmu kok iso teko kene cah pira? Karo sapa? Iki sapa mbakmu to? Nes. Sapa kuwi? Ampun. Tanggamu yo gawa rene. Nggih. Piye ceritane piye lah? Awakmu kok iso mangkat ya Jeng Imam? Biasanya gini, wau nggih, boten sen nggih, terus Jarno, piye. diajak rencang. Diajak rencang. Tapi awak melok pengajian kuwi jek pisan iki. Ping pira? Paling adoh ning ndi? Ning ringin rejo ono kok parani. Nyapa kok bilan-bilan iki Pak Kapolres sama dan rame ngerti. Temen kali ngaji jenengan. Teman karo pengajianku. Apa sing kok rasane ngene apa? Ayam. Apa ayam? Nggih. Lah niku lho Pak, dandim ngeten iki. Wong nek ngaji ayam kan bahaya nom-nom ngeten iki to. Nek radio peno-peni gus-gus kaya kula iki bahaya. Alhamdulillah sejokno ngetutne aku. Ayem. Karena pancen ngoten niku Imam Ghazali niku dawuh ngoten niku Pak Kapolres. Inna guda al-qalbi al-ilmu wal hikmah. Panganane ati niku ngilmu karo hikmah. Mulane wong ini ngaji ayem dik ragat akeh. Ya cacah ngeten niki. Kon mangkat kosongan rasamu ning karaokenan. Dijejeg latu-latune. Kowe takok gak bahaya, kepiar ndokmu. Kok takok gak bahaya. Enggak. Lah iki lho delokan umurmu pira, Nduk? 22. Ya Allah, cek enom, cek enom sak ukuran bojoku iki. Cek enom, wis sing ngati-ngati, di jaket. Ojo sampe aku ra ikhlas lho nek jamaahku enom-enom ini kok jarak iki mulai. Sing rukun ya. Nek mulai santai ojo banter-banter. Nggih. Ngeten iki Pak Nadiem luar biasa gitu, sampai ketutne ado-ado. Wis tenan ya Allah. Lah wis kiai koyo kula kudu diopeni tenan. Man faqadal ilma faqal buhu maridun. Uang ini atine sepi saka ilmu, gak patek ngaji. Loro, maridun. Wa mautuh lazimun, hatinya akan mati. Loro mati, akhirnya ra peka. Dadi cara kowe dadi bojone wong ngono tenan. Bojomu mangkis-mangkis ra kok openi blas. Nah, tapi nek wis regep ngaji ngene iki insyaallah kowe dadi bojo peka. Sok wis rabi ngono, Mas, ngersakne nopo? Bojomu nembe mancing ngono, ngersakne kopi nopo teh? Nopo kelon mawon? Wes. Yo aku juga duwe kok. Iki sedekahe koson kompak 400.000. Insyaallah, alhamdulillah, barakallah. Mugi-mugi kesundang kali mangkat dipun paringi sehat, rezekine lancar. Kok kowe mari disangoni lek ngomong luancar. Mang lek ngomong ra lancar ngene iki yo. Yo, mari disangoni Pak Kapolres, Pak Daden. Kok mari enak lho. Donga iki langsung berturut-turut lho. Pancen inti dari segala inti adalah uang. Nggih. Leres. Duite kok piye apa nduk iki nduk? Mecik merum cakemmu iki lho. Bocah ra diadab iki. Iki Pak Haji, yen paring nih 100.000. Wah. Nah, 100.000. Ge santai ngeten Pak Dadim nggih. Mboten ora to? Pak Camat. Heeh. Iya sik tenang daripada hilang cengelmu lho. Udah ngomong ae. Pak Dadim jan asli pundi? Wah, dia penggagah ya. Dia pernah punya wong dagang ini awakku paling krik-kriken. Wakil bupati lho aku demen aku ganteng wong sangar. Iki pingkai roh wakil bupati ku mesti molet-molet kaceret iki. Ganteng tenan wonge, tenan. Kok nek cetuk salam kula Pak Camat. Ganteng wong. Apa didoi wong-wong kuwi ora didoi ibu barang. Kowe wis entek dhuwit ra matur suwun, Mang.
Oh ya wis ora apa-apa. Mari untuk dhuwit lho nek dungane lancar. Pak ngomong nyauri cekak-cekak. Dadi niki dipleter tok karo bidang iki. Jajal sing lontong. Yang putih iki. Sinten jenengan? Pak Mustofa. Wah super kiro. Napa to niku super kiro niki? Krep trail. Oh mending iki sesuk trail. Selalu Pak diundang wong ngene iki. Super kiro niki. Sing omahe adoh ngendi? Lah kowe Gus koyo nantang gelo tok. Sing adoh endi sing adoh? Sik, hari teko iki, Mang. Hari sik. Hari ketoke teko. Wis ning kono ngateko ning kono Har. Karo Pak Mat sapa? Iki lho Pak Dede. Wis ngadep ning kono ya, Rum. Nah, niki kita ngerti. Sing jawab bapakmu ya Har ya. Nggih. Iki luar biasa Pak Dede. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Kula Pak Saubirin. Jadi selamat hari Adi. Dalam kula Ponggok Padeng Bulan Karanggo. Blitar. Ini salah satu jamaah saya yang pernah viral itu loh. Jadi hari ini Pak Kapolres, Pak Gading, kalau cerita mawon lah ngaji cerita yang mumpet pada ngomong. Jadi niki ngeten Pak Kapolres. Lho niki yo ngaji, ngrungokne niku wis ngaji tenan. Niki nggih semangat ngaji luar biasa. Tapi nek ada-ada aja mangkat Pak Sobirin nggih. Pokok lebih jauh dari ini jangan berangkat lagi. Pun di rumah saja. Kalau winginane gitu. Temundi. Gitu niku. Bulus Gandol. Oh, ini ngapunten, ini sakit mirsani. Pak Sobirin ini nggak bisa mirsani, punya anak namanya Hari, ibunya namanya Ibu Halimah. Niki nek ngaji mesti gadean telu, melok ngaji kula niku ket tahun pinten Har? 2000 kali setunggal likur. Oh, wis niate basa coba lak deh. Niki gadean telu riyen tumpakane RC Pak Kapolres. Tumpakane RC. Sakniki alhamdulillah tadi kita angkat bisa. Niki tumpakane RC, sakniki tumpakane Vario. Sing pokoknya jamaah kula sing di Taiwan yang budi niki ya Allah iki mang ngene teko nek. Nyapa Pak Sobirin niku kok teko iki. Ning pondok ya teko. Iki mau dalu gitu. Kalau winginane dalu enten sing onan. Oh iya wes. Pun ngoten. Niki kok Kiron Super Kiron. Trail iki. Sudah rupane trail Har. Iki Super Kiron karo kompak iki. 200 karo kompak, ji loro, telu, papat, 5. Berarti 700.000. Matur suwun. Kowe aja meri, kowe gelem dadi Hari. Abot tenan dadi Hari. Dadi nggih, satu keluarga ini saling membutuhkan. Bapak ini sing iso nyambut gawe bapake. Iki nyambut gawe golek pasir, bapak ini. Sing Hari niku gandeng ning budi. Sing iso gandeng ya Hari tok, ibuke bagian masak. Kok ngoten tok. Wis ya Allah, kok nate ten dia. Iki pangestune kula jek arep ngurusi tanah ini ajeng kula damel iki yo. Jadi kula dhewe rung duwe omah, menurut ibu kula, tapi arep ngekek niki kita sing kene jamaah kula. Jamaah kula kene omah. Sing ya toh. Jadi kiai wani peringatan itu termasuk jadi danding karo Kapolres. Alhamdulillah. Pun ngoten Pak Sobirin. Ganti liyane sing rada kentir. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuban we. Mosok Tuban. Kediri. Kowe Kedirimu ngendi? Sik. Ati luwe. Ayo Bang kelok niki. Sombong no ambek noak. Aku rasir ora tak celuk. Aku tenan tapi kok iso mangkat. Aku kan dibisi ngene. Parene mbak kula. Mbak kula aku dadi maring mangkat. Biasa kalau gagalnya acara dibuli wong delok iki biasa. Lah nyapa aku giliran nambah. Yo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa kamu?
Nami kula Muhammad Hadik Rizkuna. Panggilannya Hadik Adik. Rumahnya mana, Dik? kula Slumbung Ngadiluwe Kediri. Sumbung Ngadiluwe Kediri, jauh ini Pak Kapolres Pak Dik. Anu budal jam piro? Iki wau bidal bakdo misa. Budal bakdo Bakdo misa. bakdo misa. Kok kene jam? Dugi mriki sekitar jam 8. Kok iso ning ngarep? Iya. Niki wau ceritane rencange bidale jam sekawan sonten. Kula tasik pamit ngarit riyin. Terus ngejeringgen. Nggih, Lah sampean cah piro? kula kalih adike. Kayak adik tok. Nggih, Paling adoh ngetutne aku ning ndi? kula paling lebih tenggalek niki tasian. Biasanya ning lokal-lokalan mesti nganu, Dik. Nggih, lokalan Hari-hari apa kegiatan, Dik? kegiatan kula teng MTS. Mulang. Mboten dados keamanan. Wah, ngesore Pak Polisi dia. Nggih, Sak sret ngesore Pak Dandim iki weyan. nggih. Dekengmu ya pusat. Nggih, pusat nyel. Heeh. Oke, Dik. Jane nyapa? Kan awakmu jadi keamanan boleh jam piro nih? Jam sekolah mawon, Gus. Terus Setengah sore 6. jek ngarit. Nggih, sonten ngarit. Sapimu piro? 3. Telu. Lah mari ngarit sapimu telu terus apa kuwi jenenge? Mari kuwi bengi ngaji ini ora kesel. Mboten, Gus. Sing kok demeni apa lho, Dik? Nggih, napa nggih? Cara dalu niku timbangane dolan jaba ra kenah nggo ngaos mawon. Wong ngono kira tepuk tangan buat Pak Hadik iki luar biasa. Nggih. Cah nom-nom ya kudu ngene iki, kowe kabeh kudu ndek pikiran ngene iki aja sampe cah nom ngene. Beh, sir kula los-losan kok, Gus. Kula tak luas-luasne kok sik puas-puasne sik cakruk ning angkring, mendem-mendem sik. Wah, aja sampe ngono kuwi. Syekh Hasan Samsi Basani dawuh as-sababu hum imadul hadin. Generasi pemuda kaya Hadik ngeten niki pondasi pilar-pilare bangsa niki. Wa amalul mustaqbal. Dan mereka-mereka ini adalah pemuda harapan bangsa. Nek sampai cacah iki kok meletre ngopi ngeslat-ngeslot. Mari kuwi omban-omben. Wes ya Allah, dandim-dandim masa depan, polisi-polisi masa depan ini tenang, ngantuk-ngantuk tenang. Amoh, bahkan kiai sontek. Tapi nek wong ket nom kowe seneng ngaji ngene iki insyaallah dunya iki ayem iki. Wis tenanan insyaallah barokah tenan. Dik, sing paling kok senengi apa? Kok majelis iki? Di sepisan sing marai sing iku to ganjel niku lho, Gus. Nah, Wah, ya wis iki kok gen dikeki. Cek Nggih. siapno, Cek. nggih. Wah, kuwi uduk selawatan lho tapi yo. Nggih. Iki nek tambahan kreativitas. Nggih. Bocah garangan-garangan iki gen gelem selawatan ya. Nggih. Wis mari iki wi alamatnya anak soleh nih lho Pak Kapolres. Iki kalau sajik kita menjenengan. Nggih. Nggih. Pun ngono ya Dik ya. Nggih. Serapi awakmu. Dereng, Gus. Umure piro? Kasih 22. Oh, 22. Pas karo emang kanjeng ya, Bang. Kanjeng. Tapi ora pacar-pacaran toh? Mboten. Wes ya wes. Insyaallah dilungkas berkah sholawat jodoh mendekat. Amin, amin, amin. Sangone 1, 2, 3, 4. Kok super kirun. Nggih, matur suwun. Tambah kok kompak 500.000. Nggih. Alhamdulillah. Oke. Sitok kas jajal wedok sik. Sing omahe adoh ndi? Nek kudu ngireng kae sanding rektor omahmu ngendi, Dok? Bajul. Bandung iki. Cedek iki ya. Omahmu ndi, Dok? Jember. Jember. Mondok. Munjungi ngendi? Nek mama kayak sandingmu iki, ya di. Ngendi takonono kuwi? Ya kuwi sandingmu pasang. Heeh. Ya kuwi mang lho, tas ngacung kuwi sandingmu mang lho. Lho, malah ra ngacung. Sanding ya di nggih, Bu. Pundi mboten lho, takoni sik omahe ngendi? Isi ane mriki. Lah mari ngacung ra sido. Nek kae klambi ireng mudeng coklat omahmu ndi, Mbak? Mirip gambar.
Alah kesuwen. Sembarang sing tidak. Iki nduk awakmu ndi nduk? Kudu lagi. Campur Kula- darat. Kula pripun niki? Ya kowe wis duwite wis teko kono urung? Ampun, Wis durungakno Bayangkara iki piye? Semoga Bayangkara piye? mugi-mugi Aku lali kok ya. Nek duwe kowe lali aku mang. Jenenge wong gering dik sepurane dik. nasibe jomblo kok kene ya. Loh, jomblo ya ngono kuwi. Kehadirannya tidak dianggap ada. Aduh, Ah wis ngono ae. Dik, durungakno Bayangkara, semoga Bayangkara. semoga Bayangkara tambah jaya, tambah sukses, Amin. bisa mengayomi masyarakat Amin. seluruh Indonesia. Amin. Mugi-mugi Gus Ikam diparingono kesehatan, Amin. diparingono Apa nek? umur ingkang barokah, saged bimbing jamaah-jamaah sabilu taubah tebun tinggi mawon. Amin. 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 Cukup semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya iki tak ngedemi iki. Nduk, kowe mamu ndi nduk, Mang? Lah iki campur wis iki. Kowe gelem iki, Ping. Tapi kowe aja Gun jan kudu tanggung jawab lho. Engko ngono viral neh kowe dibuli nangis. Butuh tolong. Tolong kowe carry. Ya wis, iki oleh skincare iki, Bos. Salam, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rumahnya mana? Campur darat, Bu. Campur darat berarti